Ora nabuh sing penting tetep gayeng sesarengan kalian kuda budaya monggo Mas. Oh, ayo lo. Ya ho. Ye hey. Doni kita sesarengan kalian Abi Mulya lan uga AG Pro Audio Profesional. Ana niki kantoran pinarapanipun Bapak Kepala Desa wonten dalu punika. Satrio nggih. Tinta sing ati-ati sesarengan kalian panipun putra putri kuda budaya. Arsa nggih. Yo. Kasusul wonten inggih punika nomor 3. Ana Oka bocah bagus sing ati-ati nggih. Lan uga kasusul sing mburi Mbah Bayan matur Jogobaya Desa Banana. Sing angka terakhir ana Abel. Wih, apa iki? Matur nuwun Dek Danang Bendungan Gundang dalu punika rawuh man suwah ayo wis lengger dinta sing ati-ati anggone makarya wonten sakjroning alun-alun nger ya iki lho dagangane Mbah Lurah sing taun ngarep jaranan karo wayangan nger. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hop. Mus. Lah. Prayitna nggih setunggal mawa setunggal sampun katuraken dening panjenenganipun para rawuh. Para antika sami penonton wonten dalu nggih. So. Ayo nggih Arsa. Woi. Alon-alon gone makarya sesarengan Abel. Woi. He ho he ho he oh wah ayo. Ya iki lho man, ya iki lho. Abel tut. Abel sesarengan kalian Arsa. Wih. Yo. Tempe sawetara suwe ora ketemu nggih wong bagus monggo katuran pinarak dalu punika sering kuda budaya nggih oka hei ho terus ayo tak bagus kaya ngopo lakap gelanmu ayo ho iya hop ayo le woi londong weni kaya manggen oka ayo le siji saha siji dikepenake ayo oe
matur suwun Mas Ambon manise. Matur suwun nuwun kanca-kanca Kediri nggih. Nuwun kondur rumiyin. Ayo ger kuda budaya lampahipun katon gumuruh ngebaki wonten sakjroning alun-alun dalu punika sorek kang andhata rubuh dampyak barisaning prajurit kuda hop so nah ya katon sigrak lenggahipun dening para satriya kembar jangkep jancai wonten 6 nggih kang sampun samapta hanite turangga kanthi gumregah gagah pansuryane dasar bagus lan tur pideksa nggih wah ayo up dos up nah ho pancene rampak lan uga sigrak wah kesit-kesit gerdur panci kesit man hayo sanguni iki ngono mari tak jamoni kok gerdur jamune apa man alah kae manut tamburi mojokan kae ya sing sayo iya lo bok ya lo es monggo diapin katuran pinarak wes su lo ayo ger bocah bagus sing ati-ati lho ger wah pak bong sayo wah ayo bang us so ha opla he so yo ha he ho la yo iki kang kawinastan kuda budaya Lombon jajale sayo Mas Gogon kaya mesa-mesa nyambike pedes gon
ya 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 ho ha la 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 so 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 la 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 sing duweni pasar Kliwon nggih rawuh maneh. Mangkon. Matur nuwun sedaya kanca-kanca katuran pinarak. Jos. Hea goyangane. Campur sari. Jaranana campur sari. Lo niat mateni. Neng dia ambon tak toleh orang neng. Toh, neng arep enek sumbere Dut. Matur suwun Mas Tempe. Hobra. Ayo le arsa sing ati-ati sesarengan anggone makarya Abel. Budaya. Goyang Siti. Jos. Budaya yuk hae hop bergoyang esek bergoyang esek bergoyang yuk up bergoyang esek bergoyang esek bergoyang esek
ora sida tut. Iki mau tak kira klasike sik ana maneh. Sak jose lho tut. Gentayangan yen awan doyan mangan wong klisi ana yen dalu tan bisa turu namung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lagi wong ayu nyedhek aku dimen mari kangen waton sliramu sumandi gentayangan awan ra doyan mangan wong klisian yen daletan bisa terang namung tansah mikirake sliramu wis suwe pisan mangke saiki ketemu he oh he oh he ho ho ah he ha apa ayo prayen padha sing ati-ati lan padha sing pratitis kutha budaya oh doyong neng pinggir kali ayo moplong apa wis ana sing duweni belang lawe kabeh mung timbang kowe aku wegah doyong ning pinggir kali ayu moplong dasare mikat ati tuku tempe ning pasar murah yen kowe aku wegah saderipun kula matur suwun sanget Dumateng panipun Bapak Kapolsek dari tim keamanan jajaran Kecamatan Kapan Tulungagung ingkang dalem menika handharaken kersa rawuh badhe ngamanaken wonten jroning pahargyan keamanan saha ketertiban wonten dalem menika.
Oh, ayo lo ya. Budut. Piye kabare Tut? Ye piye karepe kok aneh mok gawe goreng esemu nujen nuju saiki wis bukti kowe kok njur lali ora matuk becike yen kapatku bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mung gawe goreng esemu nujen nuju saiki wis bukti kowe kok njur nyelaki ora matuk becike yen kapetku bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe hae oh ho ah hae ho ah hae so ho ah hae ah hae ayo gerabel sing ati-ati cah bagus sesarangan kuda budaya Mari pesani
osa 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 rek dulu eh ah Bapak singkek panggung rejo bapake gendon rawuh Tut iki Mama Kimochi nang ndi Mama Kimochi aku urung disangoni Tut Mas Bajul rawuh iki iki wis titiwan sine yang nger kuda budaya ayo ha o a ye tas la yo ha hopla
kepriye apa sih isik ya oh. Ayo sareh ger ayo lo bel sing hati-hati anggone makarya sesarengan kalian Dita ya oke ah ya yuk ayo la ayo Leka oke ya sesarangan kalian ger arasa weh ayo lo bapak gendon Mas Bajul matur nuwun rawuhipun kawis tara iki pengaman ora ana kita bersani dalem iki wonten dalemipun Mas Bagus Mas Bajul ayo
niki panjenengan bapa dasar kula nyuwun diterke bali po. Wah. Sasampunipun sira kang sampun andhahar sak jroning tubuh ingkang dupa kemelun ingkang anggandha arum ingkang anggandha wangi mawon. Oh sene dak wonten sak jroning telak kawula sampun tuwa. Sapunika kula nyuwun diterke bali po aku terna bali po. Wah. Ayo.